Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqaiqu utawi pira-pira hakikat, ayil ulumu tegese pira-pira ilmu, alladuniyatu kang bangsa laduni, allati yakdzifuha kang delehake ing ulum sapa Allah taala bi asraril arifina ing dalam pira-pira sire wong kang makrifat, inda bara'atihim ing dalam nalikane bersih arifin minat dakwah saking ngaku-ngaku, wa tahririhim lan merdekane arifin mirikil aghyari saking budake pira-pira liyane Allah, wa ta'arrudihim lan madhepe arifin bisirrihim kelawan siri arifin ila nafahatil haqqi maring pira-pira peparinge zat kang hak. Al haqaiq apa haqaiq fi halit tajalli ing dalam tingkae ngedeng ai tajallillah tegese ngedenge Allah ala qulubi mengatasi pira-pira atine arifin mujmalatan halih gemblengan lata tabayyanu ora dadi pertelo lahum kedue arifin apa ma'aniha pira-pira maknane haqaiq wala yudrikuna lan ora bisa nemu sapa arifin jihati hakikatiha ing pira-pira arah-arahe hakikate haqaiq li azmi tajalli krana agung ngedenge Gusti Allah ala qulubihi mengatasi pira-pira atine arifin wa ba'dal wa'yilan ing dalam sause faham li zawali zalikat tajalli krana ilange mengkono-mengkono ngedenge Allah yakunu ana apa albayanu yakunu tinemu gawe tam yakunu tinemu apa albayanu pertelo ai tatasarrafu tegese tumonjo fiha ing dalam haqaiq apa adhanuhum pira-pira atine arifin bil i'tibari kelan nembungake wa ta'ammuli lan angen-angen faya tabayyana moko dadi pertelo lahum kedue arifin apa maknaha maknane haqaiq wa yadharu lan pertelo lahum kedue arifin apa muwafaqatu nocoke ing haqaiq lima maring barang bi aidihim kang tetep ing dalam pira-pira tangane arifin minal ulumi nyatane pira-pira ilmu al aqliyah wan naqliyah hatta innahu sehingga sak temene kelakon iku rubama yajri terkadang lumaku ala lisani ba'dihim mengatasi lisani setengah arifin apa kalamun katsir ngomong kang akeh layulko kang ora ditibake apa kalamun katsir lahu te ba'dihin balan ing dalam ati fa idza arafa rahama ka ing dalem nalikane wis rampung sapa ba'dihim min dzikri saking nutur ing kalam wa ta'ammulihi lan angen-angen ing kalam wajadahu mongko nemu sapa ba'dul arifin ing kalam sahihan ing bener misal dari kau te padane mengkono-kono kalam iku ma barang atau dari karujukno yajri ala lisani ba'dihim iku ma barang wako akan tumiba apa ma minal halaji saking Imam Halaj mengkoli saking pengucap Halaj ma fil jubah ya pengucap ma fil jubah ora iku tetep ing dalam jubah sapa illallah aing Allah wa inna hadza moko sak temene iki dawuh ma fil jubah iku kala hundawake sapa Halaj ing hadza li ayadmit tajali krana agunge ngedenge Gusti Allah alaihi ngatasi Halaj fa idza zalama ka indal malikane wis ilang apa tajalli wa ta'amalalan angen-angen sapa Halaj fi dalam kaul wajada penemu sapa Halaj makna ing maknane kaul ditemu sahihan ingkang bener
li anna makna kana sak temene maknane kaul iku ana kelakuan iku laqaima ora ana kang jumeneng iku mujub bil asya iklan pira-pira suci-wiji illa huwa angin Allah subhanahu wa ta'ala iki laqaima iku maknan sahihun makna kang sahih yuwafiku kang nocoke apa maknan sahih as-syariat ing syariat wa kadalan iku kaya qaulul halaj qaulu ba'dihim utawi pengucape setengah arifin ana uta ingsun niku Allahul mahfuz ana uta ingsun niku al-qalamu qalam fa inna dzalika qaul iku li azmit tajalli krana agunge ngedeng alih ngatasé ba'dihim baghi batilan ghaibe ba'dihim ala khissihi an khissi saking pengerasane ba'dihim wa yarolan ningali sapa ba'dihim ana nafsahu ing satemene nafsune ba'dihim iku ainu tilkal asya'i kanane mengkono propros wiji-wiji fa idza zalam moko ing dalem nalikane wis ilang apa tajalli wa ta'amalalan angen-angen sapa ba'dihim fi ing dalem kaul wajada mongko nemu sapa ba'dihim maknahu ing maknane kaul sahihan ingkang sahih ai annal mutajalli tekse kang pertelo alayya wa uta mutajalli iku Allah iku saro mlaku apa siru sire mutajalli annal mutajalli alayya wa Allah iku saro siru fil lauh idal lahwal qalamilan qalam wa ghairihima lan liyane mengkono-mengkono gawe wa ghairuhuma wa ghairuhuma lan liyane mengkono-mengkono qaulu ba'dihim lan qaulul halaj nginggil nika wa azhar lan awisara sabke misane bidzalika kelan mengkono-mengkono haqaiq ilal mas'alatil muta'arrafati maring masalah kang umum dikenal bainahum indal antarane arifin mim muwafaqatil haqiqati nyatane oleh nacaki hakikat li syariati maring syariat haitsu qalu ing dalam sekarang ngucap sapa arifin haqiqatun bila syariatin batilatun wa syariatun bila haqiqatin atilatun haqiqatun uta haqiqah bila syariatin lan tanpa syariat iku batilatun batal wa syariatun utai syariat bila hakikatin niku atilatun suwung sumastadalla nuli ngalap dalil ala zalika ing atase mengkono-mengkono maqalah mazkurah nika mawon sapa Mbah Kiai Musannif ala zalika ing atase maqalah mazkurah biqouli ta'ala kelan Allah taala fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna alaina bayana faida qara'na mongko ing dalem nalikane maca sapa ingsun ai aqra'nahu tegese macaake sapa ingsun ing Quran qara'nahu Quran laka maring sira ala lisani Jibril ing atase lantaran lisane Jibril fatabi mongko manut sira Qur'anahu ing wacane Quran ai fastami tegese mongko ngrungono sira li qiraati jihi maring matane Jibril sumakra'hu nuli maca sira ing Quran ba'da zalika ing dalem sause istami summa inna alaina nuli ku tetep ing atase ingsun apa bayanah ismi inal muakhir penjelasane Quran ai bayana ma'ani hitekse pertelane pira-pira maknane Quran laka maring sira pokok ja'alamu teman-teman dadekake Allah bayanal makna ing pertelane makna ba'da qiraati dalam musim macane Kanjeng Nabi al muqaranati kang dibarengi lit tajalli maring ledeng al ilahi kang bangsa pangeran mata waradat ing dalam semangsane tumeka apa al waridatu pira-pira perkara kang tumeka wa ya uta waridat iku at tajalliyatu pira-pira ngedeng al ilahiyatu kang bangsa pangeran wa yu'abbar lan tin gawe tetembungan anda saking waridat apa bil ahwal pangdawuh ahwal aidun halimale wa quluhu alaika utai dawe bagi musannif alaika iku muta'alliqun ta'alluq bi waradat ai waradat tegese tumeka ala qalbika ing atase ati ira min kibaril haqqi saking arah-are zat kang hak fa ahdatsat mongko nuli ngenyar-ngenyari apa waridat fihi ing dalam qalb ai waradat niku maknane fa'ilin ngene waridat fa ahdatsat waridat ing dalam qalb ahwalan ing pira-pira tingkah
saniatan kang luhur hadamat mongko ngrubuhake apa waridat ay azara tegese ngilangke apa waridat al awaida ing pira-pira kebiasaan alaika ing atase sira ayil umura allati kanat kang ana palati umur iku muqtadan dibiasaake apa laha umur wa ya uta umur allati kanat iku ruunatu nafsika pira-pira kumprunge nafsu ira li annallaha krana sak temene iku wi waridat apa saltanatun kekuasaan azimatun kang agung wa idza waradat temeka apa waridat ala qalbin mashhun ing atase ati kang dikebaki bi anwa'il khaba'ith iklan pira-pira wernane perkara kang jember waradail lan pira-pira perkara kang asor azalat mongko ngilangake apa waridat zalika ing mungkono anwa'il khaba'is wa asbatat lan netepake apa waridat iwadon ing liru minhu saking kolep ahwalan ing pira-pira tingkah ahwalan ing pira-pira tingkah minhu rujukna zalik mawon minhu saking zalik ahwalan ing pira-pira tingkah aliyatan kang luhur wa ausofan lan pira-pira sifat mardiyatan kang den ridani semanten bismillahirrahmanirrahim al-haqaiqu taridu fi halit tajalli mujmalatan wa ba'dal wa'yi yakunul bayan. Wah niki masih sambung wingi ini diwangel dipun paham niki masih sambunge wingi dadi yo tetep angel dipaham. Hakikah sing dikersakake Mbah Kyai ten mriki niku ilmu ladunia. Ilmu ladunia itu ilmu yang diberikan oleh Allah tanpa kita belajar. Dan istilah-istilah kata ilmu laduni, enten ilmu mukasyafah, enten ilmu asror. Sedaya niki di luar ikhtiar manusia. Di luar ikhtiar artanipun kok sama sekali tidak ada ikhtiar. Datangnya ilmu-ilmu ini diawali dengan mujahadah, dengan riyadhah niku biasa nih, dengan membersihkan hati. Sebab kalau wingi dipun ngendikaken awal nika nggih pilih anwar cahaya atau al-ulum wal ma'arif ilahiyah nika bisa juga sudah ada, sudah datang di dalam pada hati kita. Namun melihat atau hati kita ini sudah lebih dulu dipenuhi dengan bentuk-bentuk duniawiyah, biswaril asar, sehingga anwar atau ilmu laduniyah niki tidak bisa masuk di dalam hati kita, atau ketika masuk terdesak dengan isi hati kita sing wis macem-macem, rupa tetek bengek teng klutik mlebu kabeh ning ati, hal-hal yang penting tidak bisa masuk di dalam hati. Niki ngendikane Imam Ghazali kaya wingi sampun kula aturaken, nek atimu kok isi karo barang-barang sing ora penting lebokno kabeh, akhire engko nek ana barang penting arep mlebu niku ora bisa manggon, sebab wis kebak karo barang-barang sing ora penting. Napa sing mboten penting? Sampeyan wis ngerti dhewe. Ten kene nika masalah menghargai umur nika. Ternyata banyak usia kita niku kita isi dengan kegiatan, dengan ucapan, dengan perbuatan sing mboten enten artine, mboten enten maknane ten akhirat. Niki yang menyebabkan bila ada nur datang niku mboten lama berada di dalam hati tapi dia pergi lagi. Nah, dengan ini kita sudah bisa menggambarkan ya betapa sulitnya kita akan mendapatkan ilmu ladunia, akan mendapatkan asraril ilahiyah. Kuncine ati niki kudu resik. Ten mriki niki dipun ngendikaken allati yakdifu Allah taala fi asraril arifin, ilmu laduni niku sing dititipno
atau sing didelehno dening Gusti Allah ten atine tiang-tiang ten sire tiang-tiang ingkang makrifat nalikane tiang makrifat mau inda bara'atihim minad dakwah. Ketika arifin itu sudah tidak mengaku sedikit pun ada apa di dalam dirinya. Sudah tidak ada pengakuan saya pinter, tidak ada pengakuan saya mampu, tidak ada pengakuan saya punya uang, punya ilmu, hilang semua niku maksudnya inda bara'atihim minad dakwah. Sangka ngaku-ngaku nek aku ku ngene. Kudu bersih sik atine ngoten. Saman ngajak ana sithik pengakuan aku ki sugih. Aku ki wong lanang, aku ki wong pinter duwe ilmu ngene. Walah, ora bakalan ketekan ilmu laduniane. Wa tahririhim mirrikil aghyar. Harus kita merdeka dulu dari perbudakan duniawiyah ini. Jangan kita terikat, jangan kita ya ingat napa menika pada masalah duniawiyah ini. Kalau hati kita masih cenderung ke sana, masih ada duniawiyah ada dalam hati kita, ya ora usah ngoyok-ngoyok lah. Ilmu laduniah belum bisa akan kita terima. Termasuk juga kita sudah siap madhep ning nggone peparinge Gusti Allah. Nah, haqaiq seperti ini akan datang fi halit tajalli. Pada saat Allah itu penuh ada di dalam hati kita. Semua Allah, baik itu tajallil af'al maupun tajallis sifat, tajallil fana kemarin itu sudah penuh ada di dalam hati kita secara mujmal, sehingga kita tidak bisa membedakan antara satu sama lain. Kita seperti orang-orang bingung. Apa yang kita katakan niku koyone wis metu sak karepe dhewe saka cangkem. Nah, ketika tajallul af'al itu hilang, kita sudah akan memahami bagaimana makna apa yang kita katakan tadi pada saat kita bingung. Ngeten iki lho. Melakno nek tak gagas suwe-suwe niku nggih. Tiyang niku nggih duwe hukum dewi-dewi. Enten tiyang sampun saestu manahipun hanya ada Allah. Penuh total hanya Allah yang ada di dalamnya. Tidak ada lagi dakwah, tidak ada lagi rikil aghyar. Semua menghadap kepada Allah. Nah, wong niku nek atine wis kebak ngono kuwi. Niki mangke ngomongi ki ambake sembarangan. Ngomongnya pun mboten terarah. Sak ceplos karepe dhewe. Tapi ketika dia sadar ngomong niku bener. Niki jenenge hakikat. Ngomong ini ku barang sing hakikat. Tapi kalau dia sudah sadar, dia baru ingat nek ngomongku ki sing kaya ngene sejatine tidak bertentangan dengan syariat. Seperti niki contohnya seperti Al-Hallaj, Mbah Kiai Dasuki mengambil peristiwa yang pernah dialami oleh Imam Hallaj. Ma'fil jubbah illallah. Dia pernah mengatakan, di dalam jubah saya tidak ada lain kecuali hanya Gusti Allah. Jajal. Kata-kata ngoten niku nek sampean pikir cara syariat bener napa mboten? Bener. Itu kata-kata hakikat. Hakikat niku ya memang tidak tampak tidak seperti syariat. Yang ada di dalam jubah kita kalau syariat ya duit. Kalau tidak duit ya rokok. Tapi kalau Al-Hallaj yang ada di jubahku Gusti Allah. Kenapa? Setelah dia sadar, dia pikir-pikir aku kok muni ngono ya. Bek ya bener. Karena tidak ada sesuatu yang ada kecuali Allah pasti ada di situ. Mulane enggak salah kan? Ning kene ana sapa ana Gusti Allah. Sebab ketika ada sesuatu yang ada, pasti Gusti Allah ada di situ. Niku masalahe. Bener apa salah nek ngeten iki. Nah. Mulane enten dawuh napa wong kok ngresah, napa wong kok susah, gelisah, galau, zuhad sekalipun. Ahli zuhud, ahli ibadah sekalipun kenapa kok gelisah?
karena pemahamannya bahwa setiap kejadian pasti di situ ada Allah yang menghendaki niku kirang mlebu ning nggon ati. Nek dhek bener-bener mlebu atine wis yakin bener setiap yang ada itu di situ pasti ada Allah. Sebab kan maknane Al-Qayyim niku Gusti Allah, Al-Qayyum niku Gusti Allah niku ada di situ. Nah, niku sing diomongke halaj niku hakikat. Tapi nek dibelekno ning syariat niku rumusane dadi bener. Nggih mboten? Setiap yang ada pasti ada Gusti Allah. Setidak-tidaknya ada Gusti Allah yang menghendaki. Tidak ada hal yang berdiri tanpa ada. Qayyumah Allah itu tidak ada di situ. Enten malih sing ngendika anal qalam. Kata-kata anal qalam niku wau sing di ngendikaaken ana al-lauh anal qalam. Niku nek diomongno pertama nggih nyeleneh kowe kok iso kolam kok salah mahfud. Nek diucai bener. Ya, semua apa yang saya lakukan itu sudah ada di Lauh Mahfuz. Semua apa yang saya lakukan sudah tertulis di sana dan mangsinya sudah kering. Apa salahnya? Anal qalam, anal lauh. Sampeyan pernah maca manaqib ana wahidun fil ardi anta wahidun fis sam. Jenengan orang satu di langit, saya orang satu di ini kata-kata hakikat. Nek wong sing ora ahli hakikat nggih takon-takon iki kata-kata apa kaya ngene iki apa ora kufur apa ora piye ngaten. Nah, sampeyan nek urung tekan wayah ya ora usah dawa-dawa mrono nggih ngaten niku. Mula dari sini muncullah kata-kata bahwa hakikatun bila syariatin batilatun wa syariatun bila hakikatin atilatun. Artinya hakikah itu harus sesuai dengan syariat. Tidak bisa hakikah itu tidak sesuai. Kalau ada hakikah tidak sesuai dengan syariat itu batal. Atau kalau syariat tanpa di sana ada hakikah itu ya kosong, tidak ada apa-apanya. Secara hakikat sing nyembelih wedhus niku sampean. Sing mateni wedhus niku sampean. Secara syariat. Nek ning kene iki ora ana isine, hakikate iki Gusti Allah, niku syariat itu ndak ada artinya apa-apa. Sehingga sampean mandek ning njaba tok, ora iso tekan jero. Pun sampean muring-muring. Ana wong wis pegatan lah niku, ana pegatan, tukaran pegatan. Sampean syariate mesti kok goleki. Sebab apa sebab lanang sing lanang sifate ngene, sing wedok sifate ngene. Oh sebab iki ngene ana persoalan iki ana salah paham iki. Niku syariat nggih mboten. Tapi nek ati sampean orang duwe la yaftariqani wala yajtami'ani illa biqada'illah. Otak-otik sampean niku mboten enten artine. Syariat sampean niku mboten enten artine. Mila ketika ada hakikat, mari kita isi dengan syariat. Ketika kita melakukan syariat, jangan lupa hakikatnya. Kados niku wau. Apa sing ning kantongmu? Apa sing ning jubahmu al-khalas takani? Sing ning jubahku ora ana liya kejaba mung Gusti Allah, itu kata-kata hakikat. Kalau dia ndak ngerti syariat niku salah. Sebab kalau tidak itu syariat kan sulit diartikan, gimana? Tidak bisa dimaknai. Mula harus di sana ada hakikat. Artinya mafil jubbah illallah, misalnya mafil jubbah illallah itu artinya bahwa setiap yang ada itu pasti di situ ada Allah. Nih bolak-balik wingi-wingi jane sampun isyaratnya kata sangat. Orang zuhad, orang ubat itu kenapa resah, kenapa gelisah? Karena dia belum melihat dengan penuh bahwa setiap kejadian pasti di situ ada. Nopo anakku kok rewel, nopo anakku kok pegatan, nopo aku kok bangkrut. Selalu saja pertanyaan. Tapi kalau sudah secara hakiki dia ngerti, di situ ada Allah yang menghendaki. No problem, nggih mboten. Nah, nopo bojoku kok bualak kok. Oh,
wis olok guala nopo takonke terus bingung terus, tapi ketika sampean sudah ngerti ini adalah pemberian Allah hanya sebentar, besok akan digantikan misalnya kayak begitu, no problem. Nggih mboten? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sumastadalla ala dzalika. Bagi musnad mengambil dalil dari itu, Kanjeng Nabi itu pernah didhawuhi Allah, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah summa inna alaina bayanah. Orang niku nek orang diiman karepe nek setiap maca aja kok waca sik nek kowe urung paham, wacanen pahamen sik nuli kok waca. Niki nek orang diiman biasanya ngoten niku, terutama orang-orang pinter-pinter nih. Nek wis ngono sik bener apa ora? Cek Quran, cek hadis tetap diperlakukan sama. Tapi Kanjeng Nabi dipun dawuhi Gusti Allah mboten ngaten. Wis wacanen sik wae. Wacanen begitu kok waca engko mburine kowe tak kei penjelasan. Jadi penjelasannya itu akan datang sendiri. Summa inna alaina bayana. Bacalah itu Quran seperti itu karena kamu Rasul, kamu punya keyakinan yang tinggi, paham cek ora pada waktu kamu membaca, setelah rampung kamu membaca akan saya beri penjelasan. Niku sami. Ketika tajallillah niku sampean ra iso apa-apa. Di hati total ada Allah. Sampean ngomong wis. Begitu ngomong sampean paham. Jadi Mbah Kiai nggone menganalogkan kados ngeten niki sangat tipis sekali sehingga pemahaman kita juga perlu pakai pikiran yang panjang. Lajeng terus mata waradatil waridat hadamatil awaid alaika. Nek waridat niku sing dikersakake ten mriki ngedengi Gusti Allah ning jero ati iki wis teka, ngedengi sifat ilahiyah niku wis teka ning jero atimu, niku semua kebiasaan kalian akan hilang. Kebiasaan-kebiasaan buruk hati kalian, sifat-sifat buruk hati kalian itu akan nyingkir semuanya kalau sudah ada waridat dari Gusti Allah. Mlakno ngeten, kita ingat pada makalah dulu pernah. Nek wongku kok golek waridat sangka Gusti Allah, golek ilmu laduni sangka Gusti Allah, dengan catatan nafsune kudu ilang dhisik, ora bakalan wong entuk waridat, ora bakalan. Sebab nafsu orang itu akan melekat pada orang, ndak bisa dipisahkan. Tetapi di sini ada dawuh, nek waridat iku teko, kabeh kebiasaan nafsu akan hilang. Nek ngarep nika, nek sampean nganggep wong iku ora bisa tumeka usul nang Gusti Allah sadurunge nafsune ilang, ora ana wong bisa usul nang Gusti Allah. Ora ana wong bisa usul nang Gusti Allah. Tur wong sing ngarani ngono kuwi berarti menganggap bahwa kekuasaan Allah itu kurang. Kok iso ngaten? Kekuasaan Allah tidak penuh sebab Gusti Allah niku bisa ngangkat derajat siapapun. Orang yang sudah terbelit, sudah gabul lumpur ning nggon jerone comberan sisan, niku akan dijadikan oleh Allah tiba-tiba menjadi orang bersih, niku saged mawon. Nek sampean duwe pikiran aku iki iso usul nang Allah kudu resik sik macem-macem, tetap ora iso, karena kita harus melawan nafsu. Nafsu itu adalah bagian daripada diri kita. Mula awake dhewe niku kejaba ikhtiar, ya hakikat tetap harus berjalan bersama. Nafsu saya ini akan bisa hilang apabila digandaki oleh Gusti Allah. Mula dikandakno ning ngene ayat barang sering, kowe iki dadi wong ya aja nganggep nek awakmu ki wis sabar, aja nganggep awakmu ki nek wis syukur sak pinunggalane. Ya karena semuanya itu masih ada banyak kemungkinan-kemungkinan. Ten mriki niki waridat sing dipunake tajallil af'al, ngedengi Gusti Allah ning ngene atine awake dhewe.
niku kok kapan wis teko niku kebiasaan-kebiasaan yang semula itu sulit kita hilangkan itu akan hilang kabeh. Ana wong beler urus saja nek disawang wis ora bakalan ndek iku arep dadi wong apik. Tiba-tiba diangkat oleh Allah menjadi wali. Niku biasa saja. Sebab diberi tajalliyat, setelah diberi tajalliyat, semua kebiasaan yang jelek akan hilang. Mulane ana wong sing rada anu sithik, wong kok betah men yo. Betah men ning omah terus jamaah, zikir ning masjid ning omah ora werna-werna ya mangan apa anane kok betah men ya. Alah, nek sing ngersake Gusti Allah jangankan begitu. Dhek iso mabur tekan omah tekan masjid tanpa ngambah men mboten dadi Mas. Allah. Lah niku nek waridat mun dugi. Dulu-dulu pernah kita. Tapi soalnya saiki iki angel deteksi nih. Sebab apa? Sebab saiki akeh wong reko-reko dadi wali niku sing paling angel. Marai kacau niku harus-harus. Dadi ora iso awake dhewe niteni. Biyen banyak sekali orang-orang kayak begitu. Ngene. Ngomong kok nyeleneh-nyeleneh. Nek dipikir panjen bener ndak menyalahi kepada syariat. Mula tetap kita berpedoman hakikatun bila syariatin batilatun wa syariatun bila hakikatin hatilatun. Syariat yang kita lakukan tanpa diserpi kalau hakikat batal. Saman dikane wong, saman wis mampu melakukan ibadah, wis mampu melakukan sholat. Mun mandek niku tok. Saman mboten kemutan nek kemampuan ini yang menciptakan Allah. Niku pun salah. Nggih. Mulakno sampeyan ana matur nuwun ya sejatine sing dimatur nuwun niku Gusti Allah. Sampai wingi dibahas panjang-panjang, ada orang memberi sampean sesuatu. Sampean kilingane wong sing memberi tok tanpa diberi itu saya ndak bisa makan. Nyalai syariat sampean, nyalai hakikat. Sebab hakikat yang memberi adalah Gusti. Contohnya kados ngoten niku lho. Dadi semonggo mila sekep zikir lah, sekep zikir. Sapa ngerti engko ana waridat teko. Tibake sing abot iso dadi enteng. Nek sampean wis zikir. Lah niku sing nggih. Nggih. Yang namanya Allah sama Allah itu betul-betul beda. Apa? Allah sama Allah. Kan ada Allah sama Allah. Nggih. Nggih, nek secara lafziah beda. Allah kalian Allah niku kan beda. Nggih, Allah kalian Allah beda. Mula kadang-kadang pengertian itu justru lebih penting hakikatnya daripada syariatnya. Sampan muni Allah tapi sing sampan ngerti maknane. Kalian dicetakno Allah tapi ora ngerti niku apik Allah mawon. Kados tenten rumiyin nate cerita sinten ceritane Sunan Kalijaga nika. Kon maca ya Hayyu ya Qayyum. Nek seneng kene maca ngono terus ya hayya qayyum. Kalang wong Jawa ora setho. Ya kayu ya kayumu, ya kayu ya kayu. Tapi hatinya niku maknane ngerti. Niku malah ra kobong. Ya ban saiki munyi ya hayya qayyum fasih-fasihno, kobong sampean. Sebab niku hakikate mboten enten. Rumiyin hakikate sing enten. Dadi nek Allah niku salah secara syariat. Nek pancen atine niku ngerti, nggih bener secara hakikat. Nek pancen atine niku ngertos sapa sing diwaca niku karepe piye Allah ku zat sing ngene. Sekalipun bahasanya cuman Allah. Bandingno kalian sampean muni Allah fasih macane wong-wong ngarani fasih kabeh tapi kosong mboten enten hakikate sama sekali. Apik endi niku? Jane ya ora apik kabeh. Wong dikandhake hakikatun bila syariatin batilatun wa syariatun bila hakikatin mun sampean insyaallah bisa nafsiri dhewe-dhewe niku iso ndawake dhewe-dhewe mun sing semanten benjang insyaallah tasih tetep ngaji senajan kula mboten ngaos
Ahad 2 kali. Kula nek sios insyaallah kula kudu muni insyaallah wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun. Insyaallah nek sios kula benjang Kamis utawa Rebo kula mangkat. Mepet sangat kalian tarwiyah. Kula mangkat tanggal 20 saking Jakarta. Di mriko langsung delok kas mun tarwiyah terus ten Arafah. Mangkin kula tanggal 5 niku 6 niki sampun bidal malih nyuwun tiket sampun dipun usahakaken nyuwun tiket kudu iso bali. Sebab kula dijak purun asal sakderenge tanggal 9 Juli kula saged wangsul utawi 20 besar. Perlu niku kula badhe mantu mila benjang jenengan tanggal 20 besar sama naturi rawuh. Niat gimana ngaji biasa cuman mangke hormat akad nikah makin napa menika jenengan kula sampun siap walimah. Sampeyan ora usah mikir wah iki mbaya iki perlu disumbang ora usah mikir. Saestu mboten usah. Teka mawon mangan mangke wangsul. Nggih. Dungane nggih. Amin. Sak dongake kabeh. Tak don. Aku ora arep ndongake muga-muga do iso lunga kaji. Kesuwen. Muga-muga do mlebu swarga cepet. Al-Fatihah.